pancen dadi RT nek musim pandemi ngene iki sawo repot. Meneng kleru, usul malah salah. Ini iki wayahe musim bantuan RT tabrak ngalor ngidul. Halo. Sing diwenehi bantuan ya nek Korbati tok RT niki. RT. Ini iki upamane sing gelem ngenteni aku dadi RT no. Nang. Tak tukone wedhus. Anjay. Penting saiki ngikuti anjurannya pemerintah, bekerja di rumah, belajar di rumah, beribadah di rumah. Jelas mesti usum wong weteng. Iki nyapu lho, Mak. Nyapu. Mengikuti anjuran pemerintah. Anjuran sing endi? Lho, piye to, Kang? Anjuran pemerintah ki nek telu. Kurang ku iki. Kurang piye? Physical distancing. Sering cuci tangan. Gawe sarang. Gawe masker. Ben ra meteng kok. Oh, sarung. Ngomong karo wong tuwek kok iso dadak pating pecotot. Yo sampean kuwi lho sing baperan. Ayo kok. Ora ndi kowe? Semacak nyelidit ngono. Yo ngabuburit mo, Mak. Karo kembang sore, nom-noman. Piye, Bener. Ngabuburit, Mak. Usum kaya ngene iki lho. Kaya metu. Yo, Jelas dong. modelu kaya garungan bubrah. Lah, yo kuwi lho, Mak. Olehku metu kuwi arep metung karo kembang sore. Kembang sore mbok petung, Dipetung. Ngomong iki. Ngono. Petung ki lek usum pandemi ini kuwi becik nang omah ae. Ora usah mbok jamet. Kok ning omah piye? Kurang romantis. Tuh. Ini, Mak. Ngoprak idune. Wah. Wis, kok arep metu ya? Sik. Kasar susu. Ora. Sur. Sur. Cantik ingin rasa Sur. Apa, Mak? Ini apa, Mak? Rene sik to? Enten apa to, Mak? Lah. Coba tawang lho. Piye iki? Gelem ora tak jak metu. Iki karo mak ra oleh metu lho. Usum ngene iki arepe metu. Iya ngabuburit. Ngene lho, Mas. Sampeyan ki pancen ganteng tur pinter. Nanging aku luwih demen wong sing ngerti. Sampeyan pancen pinter ngrogo hatiku, Mas. Ngejak aku metu ngabuburit ngenteni dikon. Nanging sampeyan ki ndak ngerti yen kahanane lagi musim virus ini. Akhirnya kuwi diimbau ning omah wae. Dan virus ora tekan ngendi-endi. Ya. Wis genah ta kowe. Terus awakmu arep melu-melu ra oleh aku bisa. Wes ngene, Mas. Sampeyan ndak kena tak eman. Saiki milih siji antarane loro. Karepmu Pilih kembang sore apa pilih Mina? Mina. Mina sapa? Sopo? Mina kuwi pandemi corona. Oh, alah. Pandemi corona. Yo, Mak. Wes kene, melu aku ning mburi. Arep nyapo? Tak kom, wong amene emosi. Aduh.